Wis dilengkap wis. Modif ngono. Ya salah bene ya Allah. Lihat dulu aku nama sampai Ambil ibu. Ambil ibu. Mesti apik ya. Mesti apik ya. Ana mobil Pak D ya. Iya. Gudak ana gudak. Mami baju. Kan Mbati pe pulang lo ya. Lontong lho iki. Apa adu lontong lo. Wong iki ora. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Lah mama kan tadi diabit lo. Kalau diabing papa diabing ora? Ayo bermain-main berarti ya dilanane. Dede saya dede. Dadah ya. Malah nangis malah melok ganti melok bati. Tak kebano susunan mang nek pe melok gitu. Lek cuma melok yo ora tetep ora oleh mobil. Karo Nek kan ngeterno ning gurine yo. Marin lah paling yo mau mulih malahan. Iya nek batur malah kowe iku mah. Kenapa iki? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Resmani Seci. Pemirsa selamat siang. Berjumpa lagi di konten kita hari ini dalam edisi bersedih ya pemirsa yo. Karena hari ini ayah Abid ya bawa ke cepu soalnya tadi pagi perutnya walah nunjem jari ini. Loletan wis disuwukno wis dipijetno. Kok malah dipijetno ya Dik Mang. Lah yo aku Malah rodok loletan awak Dik Mang. Kuwi kok teko kono Senin yo. Iya, lemang kan pijet teh wonge. Utang loro Biyen kan soalnya koyo dipijet. Mahrin iku lho. Wong tetep roh. Wah, aku kayak ngomong gimana dipijet Marin. Tetep roh. Ya aku ngonteni di Abid pulang soalnya kingko yo nutupi lawang-lawang pemirsa. Yo piye yo dungane pemirsa semoga tidak terjadi apa-apa. Jane ndek bingi ora piye-piye. Jadi dia beli gak piye-piye bar tuku nganu jajan. Kita tangga turu ki mang lho pemirsa. Tantase ngono lho. Tang Apa? Cuma aku wis bar mentenge gombal sak pentenge. Malah sing melok kudu ngisen kudu ngiten lho Mas. Wis kira malah. wala yo wong Bang lor. tak telepon cepu Pak iki. Dene ngene-ngene wis gorene ae ngono. Loro jene kene sing pengen tapi yo Dene wong kan juga ngerti pemirsa yo. wong jene ndek bingung ora piye-piye. Iku mbiyen wis tau Pak Abid wis ngono ki. Sing pas ana selawatan sing anu kae lho Dik. Kayak melok bakul teko Kalerjo jeri apa teko. Kuwi yo. Kayak ngono ki penyakite. Ya wis. Kayak wis mari. Iki kan joki yo. Kayak joki Pak Abid. Abid bawa mulai jam piro cuma keparane nang ngene. Tak ngelolone nganu ke jendela kok nang. Neng di tak dipatu sayang. Udah tak ngerti lho. Aduh tuh. Aduh, ya enak pemirsa. Jadi Linda mau yo berperiksa. Diingat aku periksa. Ini Bu Marin pemirsa. Nyeri panas sendiri itu jadi kita pemirsa. Gara-gara Ternyata sakit lambung. Bu Lagi Marin. libur makan pedas. Alhamdulillah mari berarti sundekno terus isu Mbak Linda. Tapi ini sapa iku? Ate kue. Itu sih. Iki apa itu? Gantinya kurang. Lapis kayak pengen salin sisan. Kok kan diteror ini, Mas? Oh. Gumbalik piye? Gombelnya Mas kan kotak kok. Wat dijiko ngono. Nggih, apa? Sing kok jiko apa ndek mung? Betul. Soalnya mesti ora kepangan pemirsa. Ndek mung wis kok mikir gontot kok mikir apa. Baru gue aku sama kayak wis pengen Oh, iki lho, dilak utah Dik. utah.
Wis ben ae ngono. Gue kemarin wis masak, Dek Mang. Oh, dene sapa sing gelem ae, Dik, timbang Eman yo. Bayar kan mesti gak mulai, Ora Yuna. mau gawa bontotan kok. Lah ya maksudnya wis gak Oh, alanya. Wis ben sak ae sik. Alah. Kok sore nek gelem aku tak pipis. Perih. Udah belum aku juga. Mbah, parah. Ini aku jajan. Tinggi. Berarti kan sudah dikompres. Ini warungnya ya alhamdulillah wis lengkap wis. Nanti Wajib anu. Asli anu lho kreses. Oh, goblok. Dik kemarin nangis saya, terus melok Mbak Kasti. Ciu jajan. Mbok nih. Cici apa ini? Urung dian. Suruh ngalah, Bro. Mas apa? Pak Montor, Mbak. Lu kayak atit. Itu lah dong. Main pas sepeda. Lah sama Pak siapa? Udah salen. Wah, hari ini nama Ibu. Mama nih, Mama yang cepu. mau apa? Ayah yang cepu, tuan cepu. Ayah sakit, nang Di PKU. rumah sakit. Gak perlu sedih. Ya terus aku nama sampai Ambil ibu. Ambil ibu, ambil pandut ya kok. Kok Mas gede gak oleh rewel. lebih milih pengen bapak yang sehat apa ora? Yang saya sedang mati, wae perut sakit kok. Nana jadi. Ora. Udah salen, Mbak. Ayo bulan. Nah, justru nggak mandi kan? Endi? Dengar mandi. Ning apa nangis sih? Kok butuh sego? Oke. Nek mana sego? Iki kurang pega. Susah Kowe pega. nak sego yo Mbak Yana. Susah pega. Ya iki lho, papura. Abis cek mandi Mas Nepal, tani ya. Mbak inget iki. Iya. Botolnya jerah. Ringkesnya seneng jero. Iki sing bisa dibuka. Iku cek ora? Ijak. Sapa iku jenenge? Nopal. Mbak Yana ke arep iku ora Mbak Yana? Tapi dulu ora. Tapi lagi orang yang Masih menangis ya Allah ngantak nang Claudio. Kenapa? Loh, dikencengno ora gelem. Mbak. Jajal lilin ngopi apa yang rada guyu. Mas Hafid nangis. Dah, dang lilin. Lihat tinggi. Lilin. Eh. Dang apa guyu? Dut. Ya dut. Kak gelem ki, kak mu digilem. Kak mu. Dah go. Kak mau, kak mut. ngomongnya ya. Nih. Mau aku nang sayang iki wong ayah nek mbut tangisi kok malah ramari-mari kok ngam. Mau periksa. Kira Abid menangis teman-teman. Wes, Cok. Ayo namanya Mbak jajan ya. Ayo namanya Pak Ndut. Kok nek kene ambek sapa? Ngono Ibu ah. Ayah engko mantuk. Ayah ambek mama tok periksane Pak Bambang. Kowe lagi tau dijak periksane Pak Bambang leh. Lah iya. Pak Bambang diingi pas bulune ayah lara. Kok ayah mantuk Ayo. dijak antri wong budal wae mang pe dijak urung mulih sekolah diparani make mang. Ayo, nek Pak Ndut nang kene wong. Isup. Ayo, dan kasan peno kas Dik. Dedek mau pengen kene ambek sapa? Ya wis Mbak Marin jak rene ya. Iki lho, ciu nangis. Liling-liling yo. Kok kelap. Nek kene iki. Lah piye aku turu gelem mulih kok. Yo wis. Kene ya mbok sini yo. Kan buka jendelane dinakno. Sekarang Wis nek kene. Jendelane dibuka, mari tak paranane. Dilanjut ya pemirsa jualan.
mengko apa aku jenenge Kroyot sudah dapat kabar dari Ibu Linda, katanya mengko Bapak Apit boleh pulang. Soalnya apa pemirsa iku nganu ternyata pas dicek di sana nggak ada penyakit yang serius kok gejala usus buntu ndak. Jadi bisa dirawat jalan, disuntik sama dikasih apa gitu loh. Terus mari ngono boleh pulang. Alhamdulillah katanya sudah gak merasakan sakit, terus gak peloletan koyo pas di rumah pemirsa. Jadi hari ini langsung boleh pulang dikabarin. Jadi gak sampai nginep di Cepu, gak sampai. Jualan di Barungan. Ini penting iki pemirsa iki nek udan nggo nutupi rombong ben gak teles kabeh abrakane. Penting iki. Saiki lho pemirsa wong celana gak digorono malah sake Bapak Yapit lho ploletan iki. Kan yo ning barang ning jero pemirsa, dadi awake dhewe ora ngerti. Lorone yo sing ngrasakno yo sing roh Pak Yapit, dadi ploletan saking larane paling. Terus Linda bingung, nangis saya Linda, terus marungan dibawa ke Cepu. Dan alhamdulillah sudah ditangani dan alhamdulillah juga sudah mendingan berarti cek KB mengko nek wis kirane ngono boleh pulang. Ya aku yo tak nyiapno sosis sembarang. Iki wis mau persiapan sekolahan, mau apa gelas-gelas karek susi. Ya pemirsa, kita akhiri video hari ini. Mohon maaf jika ada salah kata dan berlaku dari kami. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari kami keluarga. Saya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa wis dulu? Lah gula ning sampean gawai. Lah terus aku pakai apa? Kalau kasih tahu, tomatnya berapa? Tomatnya sudah panjang. Gula iki digondek nih. Aku terus kanu piye? Wis tak tutup ini. Malah tutup. Mureng-mureng kayak wongnya aku. Idul sore terus sampai Mas. Engko jam 4:30. Wis pemirsa, contoh ini tidak baik.